Kabeh dikelari banter nang niki, Mak. Lah yo gawe acara iki. Iya. Ora laporan ora iku. Ya ora. Ya kasih bala. Yo siapa? Jadi ada nanggap nang Mbak Lala. Mbak Lala. Oke. Thank you. Request apa, Mbak? Mbak siapa? Kalau takoni sing lakonan kae lho Mas. Jaluk request sapa coba takoni. Sing lakonan kae lho. Nah, gak ketok. Lah kacamatamu ndi to, Mas? Gak iso. Iso iki yo lakonan. Iya. Lah kok iso di jabono brengos kene. Rada rene ngetok. Iku sapa, Pak? Sapa? Nek iki gatel ya, Pak. Ono ya. Dadi aku wis nyepok barang iki, Pak. Ono ya. Ruwet tapi kok ya. Ruwet tapi kok ya kene digatel ora ya dadi nomah. Padha karo es campur kae lho Mas. Boleh. Kenapa Kek? Sorry ya. Bacae pripun? Tadi malam aku WA ya. Iya. Kamu balas. Tak bales. Sekarang tidak. Jam 10 jangan tak jam 12. Malah segane rong mateng. Suara popo. Biasa iku. Serang karo nopo kok. Berasa sak anu ya, Mak. Sak kental kamu. Apa niki ini? Beras nonton. Balik kok Mas. Tinggal mana. Iki apa ya, Mak? Pelik ibu iki kita, Mak. Ya, implementat. Maknya. Iya, dari Mbak Puspa ya Allah ya matur nuwun Mbak. Ya Allah. Pundi nuwun sewu. Nuwun sewu ya Allah. Mbak Puspa lagi. Subhanallah. Dan dikasih Mama Dewi kayak Mama Dewi and family. Wis pokoknya matur nuwun banget yang ngasih, yang menyepot Lek Dames, yang membantu Lek Dames ya Allah. Luar biasa. Jajarane matang. Yes. Dan Mbak Puspa terima kasih. Duh, aku bingung aku. Mak ini dulu anu kayak Bingungan Mak kaboten. anu bijung ndase. Wes. Ya Pak Ki ngono iki diapake. Ya ben ra bau oma. Mari. Tadi dadane nyala-nyala, dadane nyala-nyala, dadane kesal. Ya ngono Mak meneng dah. Ayu. Ayo. Diki ning ndi kok gak bu ayam keluar. Tisu basah Mas Surya, iki nek kena meledak. Satu lagi. Tisu basah Pak, tak bedak. Lagi. Mana lagi? Bu tak ambil. Terus budal urung ya ngomong ya. Dereng berangkat. Urung enggak? Masih dipacai lagi dan kita ketemu Mama Dewi guys. Oke, Mama Dewi. Andani yok makto. Iya lek kabar ini. Bagus. Terima kasih ya Mak. Ma, terima kasih ya Ma. Ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah.
Mah, monggo Mas diincipi. Nggih, Mak. Monggo. Mah lebih susah bacaannya Manuhara, Mah. Ngenake dikempet terus. Oh, monggo. Sumuk. Mepet-mepet. Pinter men ngono lho nek maca kok ben halus ngoten. Lah nggih. Asli. Iki ne yo api alise iso. Iya. Nek ngene iki Mas Soima yo piye? Kalah. Jelas Mak Soima kalah, guys. Mak Soima. Pinggir yen, Mak. Pinggir. Tergeser dirimu. Tergeser. Sementara bintang tamu ne Mak. Ya Allah, ya Allah. Kok nyuruh teko ta le ya? Wis apa urung teko ndi? Pun melampah. Enten dalan iki gitu dalan. Pun Mah, mboten apa niki kulit badak kok. Wis acarane acara simpel wae lah. Ya jahat tapi malah Panasnya niki kok. Malah angin-angin sepoi angin jati, guys. Nek gore buyune mulek. Dikombok lho. Ya Allah. kan dingin gak rono le. Pas dalu. Pulang pun lah ada tamu dari Dile Purwokerto. Purwokerto mah jauh-jauh 11 jam lo ke sini untuk berkelolotan karo Lek Damis ya wis Manuhara kepethuke terus ae kan nek Koh Marcel belum tentu ngoten datine ya wis. Be niki nggih Mak, tidak teng mriki. Nggih. Lha wingi pun tekan Solo, Mak, pamit Mak. Walah le, iya, bali aku ngoten. Iki jam 10 nganti sudah jam 12 nih. Kan 12. Ruwet lagi. Kalau ini malah cepet mrikone. Iya. Walah le, ketang-ketang pendarate kono, masyaallah. Nggih. Digeruduk terus Mak. Badhe ngopeni tiyang sakmono kae. Mok gang sehari masakne sakmono kae. Ora masak nggih wedi. Ora masak, ora ndang mateng-mateng, dadi bingung. Asam apa segampang karek ngomongnya penak. Berasa orang mateng, gedebukan pawon nggih. Dilengge jajan, dilengge apa, dilengge mada ya Allah. Pendarate jos-jos nggih. Nggih. Semangat. Apa ngono wong loro kok ngrepotno wong sak donya. Masyaallah. Ngeten iki jenenge mantu. Mantu, mantu tenang ya. Matu, mangan, turu. Ya wis turu saja. Monggo ta Dok. Masih. Masa tamu teko kula sama tuku. Ngelak aku ngelak panas. Nyerang es. Panas. Ini es dia. Ndang dhisik. Napa? Es e. Iki lho. Oh, kape. Pak Sansa tak mau kono iso. Lagi liwat dulu. Aspek manis ya suwek lho ndak esuk lho. Kodok. Tani kok kono. Kepir mangane. Nggih. Orang gampang buyuni Mas. Nggih. Ikan mandi sih, kok coba kesuwen. Nggih. Mah, monggo harian mah dengan mater mungkin. Monggo. Ayo. Pas makan dulu.
wis wong ki acarane dhewe kok ruwet. Dibungkus boleh. Boleh. Wis acarane dhewe ora usah nambah. Bukan bukan. Maaf. Kok asane kene iki besok uton. Oh nek gak ganti kongkon daerah yo entene acara suwe. Ini kebanggaan Oh, sing tunggu sampai gaji. iya, ngono kono ya. Sate ono, Mbak. Mbak, soto Mbak, mau wayangan. Soto ini lho mana kok ini? Sambel. Nggih. Ini wis teko pasukan dari nenek lanang ning kene. Kamu cek prai. Ije. Tenan. Tenan. Tenan pura lho. Tenan, aman. Iki nganteni lanang lagi sepatu nalur. Bandar anu, Bro. Hai, Dek Intan, alah cantik banget dandanya. Oke. Lah, bapak ibu sampean Dik. Bapak Ibu Wis balik. isih nang omah, sesuk balik. Oh, ya wis. Yo apa esuk apa sore aku urung iku. Pak mun iki acara asine iki ra kuwi ngene. Ra apa-apa. Pacake japakno iki woneh. Masukane. Betul. Tetapi dengan promo barang itu begitu berhasilan dan jiwa ini. Sampeyan iki wis dikirim mandor ya tapi? Wis, Aman yo. tak begok. Kenapa? Kaya ora gablek. Anu wae. Apa jenenge? Koper yo, padahal koper akeh yo. Kolabori itu juara sangat dengan kalian mau apa-apa. Lalu pun tidak putra sekali dalam berbagai bisa atau menggunakan tidak dari sebuah ini dan itu saja. Ketidak, sama pasti buat menggunakan dan maksudnya komitmen. Ya, ya. Wah, aku rene sing gandeng ngene iki. Renek sing gandeng iki aku iki. Hai Mbak Manora. Jadi orang sebaliknya yang kembali keluarga kerja bisa berarti semua ini kota dan sanksi kendala ikut Prabowo memberikan kabariko kulaturi enggal tumuju wonten ing saged pawarian kundur patu Prabowo trigagan punika hake Julwaksono siap pojok tepaten kali. Awas dulu, awas. Rene kowe rene. Rene kowe. Rene. Awas dulu kowe. Kono malah jeru kene. Bareng, Pak. Gini, Pak. Bareng, Pak. Ayo, Pak. Bareng, Pak. Di dalam solaning pelajogo ikan harangin hababan mungkin tansah rahayu hagenya maksa musiat mojo temandan kekali begitu semuanya kalian jarati kan pun bagus dengan Zainal Arifin kakati dening romo dan sopo mau kayak pinci durge polongan dakwaan dosa doa aspiran dan kesewan kuning ikan pinci sakit telaten kedilan sama sambung. Sini dulu, Mas. Dari kanti kemarin Pak Atos kantos hanya nyuruh somo sapot jodoh mantan kekali
Kusmangan endah rate kalian pun bagus Dewan Zainal Arifin sampun dumugi wonten ing sanajenging Bali Wisma tawi wiworo pramila handenya lumaksana siang aja kepaten kali kakang dening nopo dalah ibu menika bawa asliran dan dulu sing wayuni para dening kang hamengudati bawa Gus Yati dan Bunda Wis ugi sampun siap-siap badhe hadapi rawuhipun kadadosan ingkang kula pramila pinanganten kali laturi jumaka lumaksana kakang dening nopo dalah kapapat ingkang hamengudati ibu Gus Yati dan Bunda Wis wonten ing hangga hamapun wonten kali gaman punika sasampunipun pinanganten kakung hanggo cacanelo utawi sepatunipun sejarahipun pramila ingkang ibu badhe hamiji sabaranipun ingkang putra mawi toya wening ingkang miji saking Kendhi Prato ingkang sampun kasah wonten ing wadah satunggal kendhama kencana niki satu kali gambaran tempat pinanganten kakang bilih ingkang ibu niki ibu saking maksud saking putra punika wangi cali Sukerto miwah Memala mugi rangsah pikantuk nugraha nugrahaning Gusti ingkang Maha Kawasa kerja selamat ingkang tanpa ribet wilujeng tanpa pambet Anggen lumaksana saking talangan dilan sabung dumugi wonten ing Desa Mulyareja menika tansah kathah wilujeng kalih subida dari Sapitama. Kecamatan Temugi kepimpinan Hakim Manut Padiate Bobrayan Agung. Mugi tansah pinaringan karaharjan kawilujengan kalih sing rubeda ing Sapitama. Aja tepaten kae mene jatine kakek ibu kene Bunda Wis. Salajengipun kalanting malih Bunda Wis jumeneng dening Bapa Gus Yati jumeneng tasih aben ajeng. Sasampun punika kang putra kekalih kaunjungan Tirta Degan. Tirta Degan niki Banyu Degan, degane degan ijo. Niki bejane sing duwe bojo. Niki wis padha endah ratih kalian pun bagus Dewan Zainal Arifin. Seger tenan jebule banyu Tegal. Napa malih lumaksana tebih saking Kendilan dumugi ing Merah Pulrejo punika. Niki sasampunipun kaunjungan Tirta Degan ijo. Pramila wonten ing kalenggahan punika ingkang Rama niki Bapa Gus Yati badhe hanuntun badhe hidup ingkang putra kekalih jeneng saking sanajenging Bali Wisma tumuju wonten ing sasana rinengga sasana Wisuratama anggenyo hanuntun mawisi dur manore pelaksana warabang sineret putih Niki santore asumara pita tumrapi nanganten saripit mobil ing tebih anggenyo lomban wonten ing Padiate Bobrayan Agung mugi tansah wani para bebener wedi marang kanistan sakepaboten alingsir saking dermawaning kautaman utawi agami telebet anggenyo lumaksana kanthi kepaing pangantos ngantos wonten ingkang ibu hangatut uris naga suku jastawa ewak kunci astu mugi tebih hanggenya mangun padian bebrane bukan putra kantang sapinaringan karaharjan kawilujengan basuke ingkang kaesti sembada ingkang sinetya rahayu ingkang sarwi tinemu sampun dumugi pamanunggal ingkang tinuju nggih sasana rinengga nggih sasana Wisudatama. Niki para rawuh sampun nggih pilih sirah kerja tepaten kakang utus mangga hati kalian pun bagus Dewan Zainal Arifin ingkang sampun kalenggahan
popo ingkang ateges ngaluhur bendane raja sedina ratu sedaya ingkang sampun ninggahaken samangyan sasana paninggahan wonten ing bicara salajengipun niki ingkang hamuganti Bapak Kusjati dalem udamel badhe hamapak rawuhipun kandhang pisan. Kalau dengan kata tapi coba astro dapat para oke-okean saking rumputnya antara bisa kalian berikan antara kedua khususnya dari sampai sekalian bisa saking kalian selanjutnya kata pikati jam astro dibun lanjutnya kemudian enggak wonten ing sasana paninggahan monggo kata bisa sumegu panjenengan kuwatir ingkang kanthi manggih panjenengan begali wonten ing sasana paninggahan sinambi puja astra puji astu kaliyan ingkang putra bekali mugia kopi akhirnya lumamun yang berbeda ragu mugia tansah pinangan karaharjan kawilujengan kali seperti dari sapi rokok Kedua jadi pada corona usahanya mobil terkalikan punika berkata bisa memiliki pokok aspiran terus diwang ini dimana terlihat sisi tengahipun kananipun wonten ingkang hamuguti Bapak Kusjati dari Budamel sepapat wonten ing sisi kiringipun niki kula wau sampun kaaturaken berkata besar Bapak aspiran terus diwang lega wonten ing sasana paninggahan sampun swadya wonten iki lastang adicara salajengipun niki sirat pojo teman kali badhe hadapi upacara sungkepan nuwun menangis. Aku ya. Kita. Ini tetap ada pani ya. Aku ya. Sigem permanung tanono sabo sagunging pangaryanipun Rama dalang ibu katumpang wonten pamidanganipun taipun dari kang putra kang sinami wawan pangandikan nulijeng Rama sedaya ngaturaken sugeng pangabekti mugi lojo wonten ing sakandhaping pepodo Rama sedaya iya yer tak apa payu kepiro Cicir wong tuwahan amuk bisa ndedonga mring Gusti kanggo kawasa. Muga-muga wing hakil nyumangun matiah ing bebrayan aku. Tansah guyub rukun kadya mimikang lagi amin tunung. Ya Bapak Ibu sayang kaget kaget lan sayang pinggir kanan kiri. Bisa rukun kadya rukun Nabi Adam kaliyan Siti Bapak Ibu sayang. Bisa rukun kadya rukun Nabi Yusuf kaliyan Siti Sulaim. Manuga bisa rukun kadya rukun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kalam situ kau bijalku beroyok sangat kaget kalau mudi romong segelai mungkin datang sakit secipat kau iya moga-moga wae dadi keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah suruh kebaik barok kengir putraku sakwang Iki saya suka ngene Mbak Indah. sangat kaget kalau mau ngomong sugih para deneler gumanti pinanganten kekali keparing aras podo dumateng Rama dan ibu saking pinanganten putri niki wonten kersanipun Bapak Kasbiran dan Ibu Sri Wahyuni lamun tok aturaken datan prabéda hakene sumungkep pepadaning Rama dalah ibu saking pinanganten Agung Kalawa. Niki hamba pilih sampun hajeng wonten kersanipun Bapak Kasbiran dan Ibu Sri Wahyuni. Niki Rama sedaya semangat kita nyuwun donga pangestu panjenengan
Hadian kalau badhe medal lawang kami bisa wonten alam bebrayan kuning kromo sebae. Iya ger dak topo payu kemiro. Putraku sanglon sing dak tersenani. Sing dak gadang-gadang ya sing dak kudang-kudang. Iya dak topo payu kemiro. Bapak Ibu disayang. Halo. Dak sore panganan Gusti Kang Purben dumadi ing pantarane Rina lan Rantri. Ya, sungguh gantian. Muga-muga ing hati nyomangun mati apik bebrayan agung. Mas Dimas lewat depannya saja minta. Enggal atur tali ning brayat agung wujuding pratipa kang bangkit bisa tata jalma. Ya iku wujuding momongan minangka rerengganing bali wis moyo. Samahaduane putra ingkang saleh lan salehah. Uga bisa dadi keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah ya. Sangat agen kalau mundi romo sedoyo. Ugi dados saged suci makau. Eling dek rikala samono. Ingkang romo ingkang sampun mungkir jiwa lan raga. Wonten ingkang ibu sampun ngandhut. Bapak Ibu disayang. No, Cendro dosa sangat lengkap. Nggih, sampun monggo pinarak. Wong dene sapunika sampun akhir dewasa, sampun keluarga. Sebisa paling muga-muga pinanganipun bisa keluarga ingkang saleh-salehah, keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah, saha baik barokah. Tansah pinangan kang harjan kawijinan kalih sing bedane ing sabita dhuwit. Dan itu dua dari para rangsa warga yang atus satu kebanggaan. Dusun Mulyorejo Solo khusus ingkang menghormati Bapak Kusnadi Jalatarwo Ibu Damis Budi Braya saking Mulyorejo. Semanten ugi ingkang kula hormati nyuwun sewu Beneran ini belum separakan menikah adik kalau kami pun nyanyi kalau kami hormati adik kalau nyanyi adalah anak kalau sing paling kayu Wahyu dan yang ditinggalkan semua orang ajak Sri Wahyu borok ngombyong saking pendilan ingkang kula tresnani ingkang kula tresnani ugi anak kula kekalih anak putu salah putu kula kekalih inggih menika putu ingkang kaping sepindhah Dimas Zainal Arifin saha Nimas Ayu Endah Ratih Purwo. Hadirin hadirat ingkang dipun mulyakaken dening Allah. Saderengipun kula matur monggo kita tansah muji syukur wonten ngarsane Gusti Kang Maha Agung ingkang sampun paring pinten-pinten rahmat nikmat dumateng kita sedaya. Inggih menika nikmat sehat ingkang sampun kabukten ing dinten menika kita saged ngampal wonten dalemipun Bapak Kusyadi kanthi kawontenan bagas paras ing sami kala ing bebaya saha saklebetipun aji sara menika mangke saged mlampah kanthi sae boten wonten rubeda tunggal menapa-menapa Allahumma saha shalawat salam kunjuk wonten ngarsanipun Kanjeng Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang sampun beto paugeran agami Islam ingkang paling leres saha mangke ingkang saged paring pitulungan dumateng kita wonten ing yaumil kiamat mangkenipun Allahumma. Bapak Ibu ingkang kula hormati, kula boten bakal kesusu badhe masrahaken bocah bagus karo bocah ayu
Tapi kula niku amargi dereng paring wejangan. Sing wis wejan ngati. Mulane kangane genteng wejan. Engko nek tak paslahke. Nggih. Dimas Indah. Nek Indah pingenane wis mirengke apa sing dinyendekake Pak Nur. Tapi untuk Dimas ketok ora ono lan durung mirengke dawuhe Pak Nur. Mula iki sithik akeh Mbah ampe paring wejangan iki anane nyuwun sewu aku merokno pangandikane Ustaz saka Bojonegoro aku yaiku ana 5 tapi mau 5 sing positif apik ora mau 5 sing ora apik tapi cek kangen tak tambah siji mau 6 mau sing kaping 1 ngangkane duwe kewajiban melumah aja keras dulu melumah awakmu gelem napa pitutur luhur saka gone para sesepuh iki sepuh sing ana pitutur luhur iku mangko kanggo satu awakmu lomba bebrayan agung ning tengah-tengah masyarakat iki pengertiane lumah nampa wawasan pengertian kanggo samane bebrayan mau sing nomor 2 modot ora sangar meneh modot terus berbagai rasa bangsa modot berarti wawasanmu sansaya tambah sansaya akeh pengertian sing kudu mbok uga awakmu ya mbok piye ae wis duweni penghasilan sing cukup nek cara istilahnya kebilan menggiurkan mula saka kuwi saka pikiran bocah mau alhamdulillah awakmu wis duwe sakti lan saktian ya paling ora awakmu kudu duweni penggali sing dhuwur ing maneh kuwi tujuane terus saya tambah wawasane tambah pengertiane saha sopan santune ning gone para sesepuh amarga awak dhewe wong Jawa lho nah sing nomor 3 mengkurep siji rumah 2 modot 3 mengkurep wae awak terus duwe penghasilan terus dipendapatan paling ora jenengan kudune duwe pemikiran nek sedekah nek terus duwe sedekah ya sedekah kuwi termasuk amarga awakmu sing jenenge kuwi ora nampani tapi wae lah semoga nek awakmu duwe kepinginan Ramadan yang akan datang dan kepingin wae dino tuwa bapak lan ibumu pamane bapakmu kudu kesarong ibumu mbok kudu mukena ya semoga marang kono sing padha nggih ora bahan juga tapi bahan juga beda kok dhewe ra apa ya bapak iki pengertiane antara kaya kuwi sumrambah nang gone kebersihan siji loro papat lah nek wis mau jenengan rumah mengurep modal saiki mlebu sakjerone rumah tangga dibangun sing luwih maneh luwih harmonis maneh umpamane cara rono dipinginane kulinane karo lan gawes awakmu itu beda nah ini dari awakmu wis mau wis keluar kula awakmu ning rumah tangga dibangun sing sakjane karo bapak ibu karo anak jumlah
mengkuni iki mestine akeh para masyarakat sebagai ini waktu rewang waktu mendarat gitu mula kuwi pengertiane itu besok nek ngomong untuk warung sing duwe hajat awakmu bersama semangat amarga iki nyatane akeh sing padha nyenguyuk awakmu semono mbok pilih mbok menawa ning lingkungan kene iku ana kegiatan kerja bakti utawa jogo pamane ya awakmu iso menyesuaikan itu pengertiane menjogo. Nah itu sing nomor ini. Saiki sing nomor 6 tak tambahi bukan nomor 5 nanti nomor 6 mau sing nomor 6 mengker waktu sekolah sing dadi wae lan dadi dawuh-dawuhe Gusti Allah kang ora gambar awakmu sang saya maneh maksude buat iki mengker mau pengertiane pengiyo karo perbuatan sing sekirane melanggar norma-norma kehidupan kudu tidak. Semoga sholat lima waktu ojo nganti bolong-bolong. Diusake sholat lima waktu ojo nganti bolong-bolong. Ikulah sing dadi sering bahwa muga-muga sak jenenge apa sing tak sampaikan iki mau kena berkanggo sakjane awakmu global budaya negeri tengah warga semono yang saya ingin tak sampaikan nang awakmu karo-karone Mas uga indah salah singgung geguyutan kalian apa ingkang sampun dipun aturaken dening Pramata Adicara kawula nggadahi kajibahan iki menika nyowanaken pinang penganten kula serahaken dumateng Bapak Kustyadi dalam Gamis mugi kersa nabi amargi menika kala winginanipun dinten Kamis kliwon mugi saking Bapak Harsoyo serahaken amat Bapak Dimas gandeng sak mangke gantos wonten mriki menika kula mangsulaken kula serahaken kakalihipun sing kula serahaken mboten mung siji tok Dimas mboten indah kula serahaken monggo kersa paring kula werta kersanipun mangke sanipun sang kabudayan langkung jangkep lan langkung sakeca saboyanipun ingkang kaping kalih inggih menika sesanggan ingkang dipun teka saking Kedunglan Nyuwun Sewu betonipun namung plan-plan rada pae mugi-mugi kersa nampi pancen wontenipun Kedunglan isane nggawe plan-plan saged gawe roti sing enak-enak lho saged kersa panjenengan nampi sesanggan ingkang dipun teka kalihan pangabiyong saking Kedunglan makaten kula kinten ingkang saged kawula matur mugi panjenengan kersa nampi napa ingkang kawula matur kala salajengipun wong bilih adicara menika mangke sampun paripurna kawula sarombongan inggih menika sederek kula nyamban dalah anak kula Ajasri Wahyuni nyuwun pamit bilih mangke sampun paripurna lan panjenengan kersa paring donga kawula sarombongan mlampah milani saking Yogyakarta ngantos dugi Kedunglan pinaringan selamat wiwit ing sami para ing Kedunglan ugi kalau saking keluarga Kedunglan boten saged ngaturi punapa-punapa namung sakitipun ndongaaken mugi-mugi salebetipun adicara istilahipun usul kula menika sepekenan tos pasaran menika mangke saged melampah kami saya lan boten wonten kita menapa-napa Pak Kosensi dalah Gamis pinaringan kinjen bagas sehat makaten ingkang saged kawula matur mbok bilih wonten matur kawula ingkang kesekerang resetaken
nyuwun bumi samudra pamaksami ingkang mulah-mulah. Akhir kalam billahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Dari satu tanpa titis wijak kabla prawoco tak maksud atur bakatikan ibu menggunakan bisa pembuka spirat dari mesti wahyuni sebelum sampai waktuan mereka bersama nafas akan beberapa kali lepas terbaca dengan ibu bobor samsuri eka puliku sikromat apiyo binikan hama bugati doni ibu bobor sialdi dan ibu damis si tentong minoko tanah berkah sabun pilih cita dan hadapi panulian panjenengan ibu bobor harsoyo eka puliku mencoba dengan bobor harsoyo untuk bisa sahabat ganti murid pelatih itu juga kasuakan nyelas pantas kalau jawab pada kakak itu dulu Allahumma salli ala Muhammad Allahumma salli ala Muhammad Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi hadana kunna inna linahtadiya laula an hadanallah wa may yudlil fala mudilla lahu wa may yudlilhu fala hadiya. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad ibni Abdillah wa la haula wa la quwwata illa billah abadan. Kunjuk dumateng para alim, para ulama, sesepuh bini sepuh ingkang kula lajengaken. Wabil khusus kunjuk dumateng Bapak Kasdian dalam Ibu Sri Wahyuni Suprabayapun para sanak kadang sadaya saking bilang ingkang kawula hormati. Kunjuk dumateng para pelah kakung swamana putri ingkang tansah dahat kinurmatan. Kanthi ucapan alhamdulillahirabbil alamin. Kita sami monggo munjuk syukur kita dumateng Gusti ingkang Maha Kuwasa. Bilih ing siang menika kula panjenengan sedaya saged kempal wonten ing majelis saking inggih menika danjenipun Bapak Kusnadi adalah Ibu Danis. Keberkahan semua acara-acaranya untuk semua kita semua keluarga besar dari bisa untuk menikmati hidangan yang sudah tersaji saat ini. Jadikan kedua aku pengen Matanya lempok. Kakak tutupan sampai dari Julian. Ayo. Ya, senang keluarga besar dari Sembilan dari menikmati hidangannya. Bu, Bapak. Semua musik untuk panggilan semua.
Bebas bareng. Mak, yuk 1 2 ya. Ini ndang ijek kerja lagi nggih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Akhir bar dipacaki ngene Mbak kok benjot ngene baraiku Mbak. Kowe gak dipacaki. Mumpung mak niki jek iso toto-toto ya mak yo tak melok toto-toto. Iya sak. Sak ngene iki. Sak entuke yo mak yo. Ya Entuke ngene yo. yo satuke mak. Yes. Dadi carane ngene. Iki madame sing ngekei jajan nganten iki secara gratis pemirsa ora usah. Sebenarnya iki wong merah ki yo nek jajan nganten ngene iki nukoni yo mbok tukune kuwi pira gak rosak sae. Madame sing ngeweki gratis ora usah nganggo duit. Wis matur suwun yo Mak. Disepat ngono wis seneng banget wis. Wis Padha rebut dicung. Nek carane wong kene ngono ku lho nggih. Kayak jajan kayak duit. Ya sembuh pira-pira ya mbok pira-pira. Ya anake ya ngono tapi ora. Wis pira kemang Mbak? Jajan duit. Nek ora mangan kalau punya keimangan Han. Ora mangan deh. Lah ngono. Lah iki pengen ada apa ki? Apa ki? Tadi toto sik jarine ngono. Gak dan mbene. No, Pira wis pas. Siro lanang. 5 6 Mas ya. Bar mangan di mangan pas bareng-bareng wong makan. Dum-duman. Ya sak anake yo. Wis pokok anake yo pinggir. Cara diratakno men rasane. Iya. Lek Ru, Mbah Ru. Ya. Maksudnya mbok tekan ndi ya ku sak tekane. Sak tekane. Sarene kilip. Mbah anu, Mbah sapa? Mbah Mat. Cek tenan. Ngene ya Mak Damis. Ora jajan ae. Jajan ae. Sing kei lho lek mur. Demur Mbah Man kuwi kei. Wis. Ya kuwi Mbah Marti. Ya wis. Ani. Iki nganggo sego. Hah? Ya sing nyedak. Sing kono kok ora. Ngene ngat. Enak apa ora? Ani jajan wis ngono ae gak cukup. Macak nang koyo ngene iki ya Allah, terus kerja terus dan kerja terus perkara panganan. Baringko dado mangan ya. Mangan ya Allah, ya Allah mangan mulu. Lek ngantini sirahe ngantek ngelung ya. Kan peteng wis sambat wong nek benjer jare. Lah gawean apa umbah-umbah ya dicandak beringi. Lah iya. Umbah-umbah ki sesuk ya kenek leh, Guys. Gak ya apa dadi candak kabeh ngono kuwi jajan. Iki jajane. Kae segone, Guys. Kayaknya kurang tak sek. Jadi pengen bogor nama. Halo kowe kok. Kurang pira? Anu bar iki perkara panganan. Oh, iya. Ayo, ndi, lek ndi kabeh. Ya wis. Dua guys aku guys. Sampai bingung perkara panganan. Ya Allah, Pak. Emang desa ya. Yes, Mbak, kelompok-kelompok konae, Mbak. Wis nek kesel sesuk. Wis, nek urusan beli guys ya. Iya. Tukang nglumpukno. Iya, wis urusane sesuk. Iku apa Mas? Apa iki lho? Ben yo pangan. Penting ngambil barang itu. Sing penting inggo kuwi lho Nek. Yo, bener nih. Wis. Iki gak gawe. Tuturas. Ndak gawe. Wis Mas. Ono. Yo, ora go dhuwit. Kan jaluk baca plek dhuwit. Dia HP tak ning kene anu sik. Terus ae ater-ater Mbak. Lagi ana Mbah Jilan loro. Iki sing jajane sing kuwi iki. Nah, Mbah Jilan ambek Mbak Win. Mbah Jilan mbek Mbak Win wis mbok wehno. Perintah tak ubah sesuai. Saya tidak kayak itu sih. Aku gawa misan kok sak retrono ya. Kayak mau digawa kabeh. Wis ana kabeh ngono. Iya, kae. Mae iki rak jendrak-jendrak. Iya. Mbah Neng. Iki poneten jajane. Iki Mbak Neng. Iya. Wis sak enake ya. Mbah anu. Mbah apa? Mbah kono lho. Mbah Yot. Nyah, iki wis niki. Wis sak enake ya. Ya, makasih. Pokoke sak enake pokoke. Sayur ngono. Wis dulu pindhum no. Di kono, Mak.